Nah, wis engko no no, iku nek liwat nafsu, amarah, mripat iki metu lohe kaya nangis nah, berarti oh nek ngono wong iki sukmane uri iki metu go liwat amarah demung nang jagat kidul dadi kewan berangkangan Kaya wedhus, sapi. Nah, iku nek liwat nafsu amarah. Nek liwat nafsu supi ya temunee jagat kulon dadi kewan iber iberian iku tanda tengere re kupinge iki ndewel metu hmm. banyune iki iki sing ora sempurna lho Mas ya <tik> Oh, yeah. uh, paring asmo Pak Sinten Pak pa Pak Sunanto. Pak Sunanto. Yeah. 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 Uh, nggih. Meniki kulo sak kanca. <tuk> Ngapuntene ngganggu panjenengan, Pak nggih. Inggih, nggih, nggih. Inggih badhe belajar kawruh Jawa. Uh, nggih. Uh, uh, oh, niku okay. badhe nyuwun perjalananane panjenengan rumiyin, belajar ten pundi Pak okay. Sunanto. Oh, yeah, ngoten. Yeah. Tak gede ciri usahkan oke Mila nuan saya umat okay. kula akan datang jenengan kula aslinipun pun kau roh murti tomo kita tunggal murti tomo kita tunggal asalipun murti tomo kita tunggal menikah saking gunung jabarkat tangriku lajeng raden mas sa'id niku kang sak mangke dipun sebut pangeran sambar nyawa okay. niku belajari saking uriku niku wonten ten gunung tidar niku wonten satria kekalih sak derek nah satria kekaleh sak derek niki akhiripun medar lepas sangkan paraning dumadi madi okay. nah setengah dipun medar ya niku raden mas Said boten Raden Raden Said ngeten no lho. Benten nggih, Pak. Nggih, Raden, gip, ini. Nge, Raden Mas Said niku Ratu Ngayogyakarta. Ningkang sakmangke dipun sarakaken dhateng Gunung Pengadeg. Ah, ingkang sinebat Pangeran Sambirnyawa. Ah, Pangeran Sambirnyawa nggadhah putu naminipun Suwana. Ah, Suwana dipun sarak sak sedo yeah. dipun sare akan datang Lumajang hmm. yeah, yeah. katang datang dusun Yoso Wirangun Lajeng Romo Suwono gadah putra siswa nami ini pun Kiai Kiamong Sugondo Dongpring, Kiai mm. Amyah ge yeah. Kiamong yeah. Sugondo Dongpring. sedonipun nggih dateng dempeng di, <kuh> dipun ten, kidulipun pasar dempeng nggih ten riku niku sing giamong sugandha lajeng giamong sugandha gadah putra siswa dateng astrameyarja ah astrameyarja menika dipun sarekaken dateng tlungagung ten gunung budak nah, di Sareaken dan Gunung Budak niku terus asrama Arjo nggak ada putra sesuah kulon niki nami kulon niku Sunanto asli ini pun, ya nah, cara Zain Alite niku namine niku aslinya Bambang Sunanto. Bambang Sunanto nggih. Okay. Oh. Lah niku sing diajaraken mboten sana-sana ya, sih namung Istilahnya ngakutkan, asal usul yang dumadine di niki saking nopo, nge. ngapun tanya kata, Nek, bangke upamin jenengan tanglet, saking nopo pak, saking nopo, niku dereng saged matur, Nek, dereng penjenengan niku sampun warga kula. Hmm, nah, nah adharan di tenggeriku niku kedahit yang niku sabar, sadar, lan terima. Hadirin terima upaweng gusti. Insyaallah kene pun ngoten niku mangke sageta dados tiyang ingkang sae. Lah ingkang sinebat murti tomo menika wonten landutanipun -bon. murti tomo waskita tunggal. Murti kene iku retomo utama waskita niki <coughs> wawasane kita niki tunggal siji. Nah, maksudipun tunggal niki nek panjenengan sedaya niku pinarake dateng syariat Mestinya padamanya nge Al-Qur'an. Tapi nge jenengan ni eh, ku pinarai dateng Torekot, jenengan niki Lungguwe, seng dipercaya neng rasa tunggal. Rasanya kaulah, rasanya gusti, niki tunggal. Namanya niku oh, Mbeteng gampang, tegese mbeteng gampang eten. Kok, kok iso tunggal? Nah, ku seng iso, seng iso tunggal ni ku Diwestani kepercayaan, kepertaan pribadi. Mula mas, ngeriku nerangaken naik kita di kuburan lampah sadar Saat sak temenipun Allah niku pun gak ada sila-sila ulama karena allah gak ada sila-sila syariat atau rekod hakikat makrifat hakikat niku maksudnya percaya nih jangan nih jangan niku percaya molekat niku terjadi dari sinar atau cahaya pun bon, pun pertadas nih ya pun bon. Nah, deningane panjenengan puno pertaya niku, mangke dateng lebetipun gesang niku wonten wonten sinar. Nah, sinar ingkang disebut malaikat Jibril sinar ireng niku bagian nyampekeno wahyu, to tata cara den sariat ning sak lerese. Niku kene wonten tetembungan malaikat Jibril. Niki cahya ireng nemplake dateng kula dhewean. Nah, Allah dikedhawuh niku mboten kemudian langsung dahwa datang ke sini, datang oleh kak Jebril datang oleh mungkin rosoh sejati-sejati ini rosoh ini kita angklat satu menit secara omong satu menit ini, oh petohan otahiyoi ini oh, oh kedadiannya kuwi oh ngono, nah like, ini kita asing diwetani semalih datang dahwa yang kusti maka maka ini ku mau ngga di dibahasakan nah, saya kata istilah bahasa niki kisah ke podo, podo paham, iya, okay. mangke sing, sing jenengan rahasia, tetap hutan kulo, sanjeng nah. monggo jenengan itu bisa mangke tangklet kulo, oke, sebendi ngoten, nah, mangke kulo sing, sing jawab, maringi keterangan, Jadi, okay. kini, ya, sisi nih kisarean, kisarean kata Hakikat kursoyoni hati. Makrifat niku ku roh jelas. Mm. Nah, ini saat ini ku wonggo, udah dibahas, noh. Okay. Hmm. Bah, nah ini, Tenggiling Murtidomo ni ku ni dihajarakan noh pemahun, lah. Nah, ngak ngetan. Mulai dumadine Menungsok, mm. itu naku-naku anak ngenal papat limau pancar. Nah, ini sedulur papat limau pancar, itu tapi secara goib loh istilahnya ngono secara kepercayaan itu fakta deh jadi nah, di, wani, kalau jangan ini dulurku papat itu apa pak tiono tapi kalau yang kini tiono nek semua kene ngarani kan aluamah, amarah supiah mutmain nah itu tuduh itu itu nafsu tapi nek sing sedulur dewe ya ampun nek sudah diwarco tak tuduh no nah jadi hmm. nah, nek sing aluamah, amarah supiah mutmain nah itu dulur nah tirine. Ciri nek wis ngono kuwi wong iku ngerti sing didiarani rasul ndi sing diarani kawula. Lah engko nek is, nek ngono kuwi sampean wis wis tenanan, wis iso iso rumangsane wis iso manunggalne rasa kang sejati-sejatine rasa iki mongko nek ngono kuwi sampean wis wis, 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 wis kraosa. Ah iki suwa. Iki kabeh gusti ah, iki angen-angenku ah iki pemikiranku ha iku nek sampean paham hmm ah, ku sampean wis hmm. nek ngono kan tata carane -ta syariat hadi kirim sms dhateng Allah nomere. Nah, nomere ini tah wonten nomere ha nomere niki cocok itu nah nomer ni, sak temene nomer ku, nur ilahi Jadi penjelengan penjaringan ini anten omong niku kerja yang tan rupa nih. Nah, Tengri kuan ngerti tawang ya tan. Jadi onok jenenge onok rupane, Kita bahas urip. lah urip ini kita kudu roh wujud deh urip kaya opo. lah, nah wis nah, kita bahas urib ini bahas urip ini kudu roh wujud deh urip. Nah, nak nak uno mangan yoditoto. jadi toto. Jadi kalau jenengan dahar ini kita jadi Ora kok sembarang tegese ya kudu ono-ono aturane. Terus jenengan sare iku ya ya ono aturane. Piye wong-wong turu iki. Terus jenengan niku tak kete nopo sing didadarake ngoten okay. Nah, sing didadarake sepindah niki wong omong iku kudu duwe watonan, aja ngomong. Niki cara omongmuan terus pindah niku tata to cara salat khajat. Nah, salat kajat niki sing kata, sing sing dah pun penasaran kan lu kok sholat ngono nah ini sholat kajat mas nah, nah sholat kajat itu si jikar lo sholat fardu ini nah, sholat fardu ya sujud rukuk takhiyat okay. nah, tapi ini nah, sholat kajat ada nah, no, tata to cara ini dari sholat kajat sholat karep itu ini nah, penjengan dari karep opo-opo. nah, nah insya Allah ini nah, jengan itu tekun lakoni jangka empat puluh hari Wes kok bakalan no, ana keterangan. kabul to ora kabul, katerima to ora katerima kok ana keterangan. Iku salat qada. Nek bar salat qada, nek wis iso salat laku salat jati. Salat jati iku urip cak jerone mati. Dadi dhewe iki besok mati iki wis paham carane oh wong iku nek wis panodinan akhir. Nek rambu-rambu iki iku jamal. Iki jamal iki elok nek elok iku wis ora ono. Lah no, no Jalal, Jamal, Kamal, Kohar. Okay. Nah, iki nek Jalal iki elok to maksude. Iki nek wis wis ora ono, wis ora ora iki. Ha dhewe nek ngono ya otomatis jelashe bakal soan. Mm -hmm. Nah nek dhewe soan, olane dhewe kan kudu paham um, nek iki oh ne, iki rane wis paham. Lah nek aja sampe omong dhuwur-dhuwur, Gopo, muga iki ora di go, sembarangan. Iki muga anak wadini. Nah, iki ngak is samban iku wis iso ngelakon iki kanthi bener, kanthi sak bener-benere. Nah, iki, ngkup, ngkup iku ngak ngak samban iku bakalir roh di wadini menungso. Mulanya kaya kaya e, istilah yang apa toh seng diajar roh. Nggak, ini kuwa urip nak no dunia iku ndekarap. Nah, ini coro ndekarap iku isa neka sembah dan toh-toh coro ini iku nalikane dhewe nak njero kandungane sang ibu. Ah, uh, dhewe kini dam. Terus bapak derentalan nek golekno. Nah, terus saiki iki dhewe kok duwe kepengin. Nek kepengin ya lagu sing kaya zamane nalikane dhewe nak njero kandungane sang ibu. Nek ngono bapak Angkasa. Lah eh, jelas nek ya ora arah bapak Angkasa. Mesthi ngekeki. Nah, dhewe iki nek dewe ni nyat kepengin iso kepengin kasembadan karo pe. Insyaallah aku nek yo nek saiki yo ora kok ora kok ngene paknan iki ngon-ngon mm -hmm. kula ora. Demane suwargi. Ha Iku sing diguru ya ngguru ni meguru nak ngene Ki Among Sugondo. Hmm. Pak Soekarno itu. Pak Soekarno presiden itu. Ah, itu. Ah, oh, Pak Jengke. Soekarno presiden terus iya. itu dibarengi ono barengan loro asisten siji okay. terus jenenge Joko Ampreh. Joko Ampreh itu iki lagi nek mati iki lagi nek sedo ya lagi bar urung ono pendak saiki. Iya. Joko Ampreh kuwi. Nah iku iku dibarengi Pak Karno kuwi. Nah iku ya Ya ono ngono cara ana ditane ya lakone Pak Karno kuwi wonge jujur guru takdirane Pak Karno bu, nembak londo to nembak wong no, kaya ora krumu. Mulane tapi dhek iso dadi manungsa pinunjul. Bekal dhek yo atine ora jahat. Mulane kula njenengan iki nek saged yo aja lakon jahat. Mulane hmm. hmm. iki sing kisahe Ki Rama Suwana hmm. terus kisahe Mbah Asro iki muridnya ini jenengnya suka parman, uang nambangan gini ini ku de'e yang uang ganu kan orang ngerti, PKI ku pilih, pilih kan orang ngerti oh isinya de'e, de'e uang tani ya melok PKI ya uang uh, um, gamane ku harit uh, barangkala ku de'e ini yang uang ya, jujur nah de'e ini terus uang randuin niat ku gempur negara dheg dhek dilakoni di di tenanan, kenyataane dheg sing digoleki wong iku APD sembelih iku ora ketemu. Ha digoleki wong iku sampe nok kandang ditojohi. Nah, sing wong e ya roh, kali lore ngene. kali lore iki wong kae nggolek apa Kok long, long kandangku dijojohi. Nah. terus barang digoleki ngono kuwi sing mbokane dicikik anakmu iki wegurune nggo ndi ngelmune apa Mbah Hasra ditimbali nak polsek terus sing mbokane parwan ditimbali ngertos, niki, nah nek kula nggih mboten ngarep tos nek gurune ngeten bae niki langsung bae capek kula niku mboten ngajari napa-napa niki lho bukune ni. lan niki sing Seng kula ajaraken tentang anak kula Parman Akhirnya kali sing sambil kolor, orang sampai di Terus, di gua no pulau buru Di gua no pulau buru, Bojone deh Bojone iki di wong Bareng Parman tegoy iku Bojone dibalik maneh hmm. Dibalik namaneh kono ya Seng Parman ya ga emosi Tapi ye toh Mbak Mbak no Nyelo uang Bojone kan, mbak Tapi ye toh mbak, mbak Panteno ngaku yo, kelir keliru, -keliru aku, kok melok parteng ngonok uwi. Nah, orang dengera iku larangan negara. tapi nah, aku ya selamat yo, ngopulo buru aku ya, ora dek dihapa-hapa noh ya, terus. Woi, sebayai waktunya mulai, aku ya mulai. Nasi nah, piye sampe na, cuman gandhwe anak. Oh, rapa. orang apa? Orang dek anak yo, wesek orang dek anak yo. Saik gini yo. Nasi piye isek, we kang, pokoknya isek iku tak balik nama, nah. Pokoknya isek, Bila-bila luput kukang, bang, pilih yang wanah kukik. Hek, abu toh, dek nah terus yang bojun di sampingan tak cak hmm. nabi, ye omak-omak ngaku cara nomak. Ya, cara popok. <laughs> nah, kiri, sadar, dadah didulur. Mbah, hmm. dek bahu, panjangan kan ngendikan wonten sholat jati, ye. Hah. Hmm. E, coro nih, jati, wonten ikut beribun, Mbah Ranto. Cara aneh jati ku, Gini mas, okay. ini selat jati gini, kita ya, okay, nah. gini

Nah. Okay. Terus engke nek sine salat kajat. Niku tujuane kangge nopo, Mbah? niku. Salat jatine niku mulane, Mas ya. Nggih. Okay. Wong mati ku lak dipasangi dikakei gelu witu ta. Hmm, nggih. Nah, tujuane ku iso munggah nang no alam pitu. Ya ku sing diarani Akadiyat, wadat, wakidiyat, arwah, ajeksan, insan-insan kamil. Itu, hmm. iso, iso munggah runo. Jadi, rosokan sejati, sejati rosok, iku naik, iku naik wangkwes munggah, nak, no. iku alam itu, insya Allah, dikunu, iso, tinubungan kembali, marang, ngulau-ngulanirau. Jadi, asali konti, kembali. Mulani, nak, no, kunu, wanong ini. Dat, jipat, asmo, apngal. Hmm. Nah. dad iki terus sipat asmo nah kan telu. Hmm. Nah, apang ali lan penggahane Gusti. Dadi apang ali ku ndadekno minangka wajah ingsun iku mau geni, angin, banyu, bumi. Nah, sing telu iku mau munggah, Mas. Sok sumbene dadi warga tak dudono sing telu iki. Nggih. Hmm. Mulane pon iku pasarane pitu kok kulon nggone. Hm. Dadi nek sing nggondak ndak dulur-dulur Pak Nan ngono kok dhewe omongo nggeh nggih jane saiki niku nggih ya terus niku Mbah Nan to tiang gesang niku sagede niku benjing nek kapundhut kersaning saged sampurna ngoten niku kedah pripun nge. nah mulane kita niku kedah atos-atos nah atos-atos niku kangge tetian tiyang gesang niku, Mas. Mm -hmm. Menawi sampun sikaratul maut niku sampun ngantos medal saking cangkem nyawane. Pedote nyawane niku sampun medal saking cangkem. Soale napa? Niku pelawangane aluamah. Hmm. Denunge ten jagate tan dadi kewan gegremetan. Urip e lho. Urip iki ndelok monok nggone kewan gegremetan kaya ta hula, uler. nek jagat donya nek metu dadi liwat pembujukane nafsu al-amah. Hmm. Nah, kita iki sampe liwat nggone nafsu amarah. Tanda tengere nek liwat al-amah iki ngowah terus ana ngiler. Iki jasate lho Mas ya. Mujik. Nah, terus nek wis engko nek nek liwat nafsu, amarah, dripate iki sing metu lohe kaya nangis nah, berarti oh nek ngono wong iki sukmane uripe iki metu go liwat amarah demunung jagat kidul dadi kewan berangkangan Kaya wedhus, sapi. Nah. nek nab, liwat nafsu amarah. nek liwat nafsu supinya demununge jagat kulon dadi kewan iber iberian iku tanda tengere, kupinge iki ndewer metu hmm. banyune iki iki sempurna lho Mas ya. Nggih nggih nggih. Saiki nek kapan irunge iki sing ndewer, irunge ndewer berarti wong iki liwate nafsu mutmainah. Nah, iku dadi keewane dadi iwak loh. nek Iwae kadang-kadang seolah-olah kaya, kaya ngerti karepe wong, wedus iki kaya kadang-kadang kaya seolah-olah ngerti karepe wong ya. Ya iku pendhilmane. Ulane ana mandilma, manusuk, manunggal. Iki urip loh, Mas. Nggih, nggih, Si jabang bayi eh, saking semenggo sampai dititisi bae to bujute no, Terus manitis, manusup. Nah, manusup iki nlusup nok gone kayu watu sing gedhe. Karena saslebatane kaya ana iku tok ora. Ha. Dadi wanitis manusup manjelma. Ate Dilma iku nek maune nok donyone lakone iki rumbuk. Mulane nom-nom ya ate ate. Nah, bojone wong doyan, prawan doyan, rondo doyan iku kaya wedhus. <laughs> nah, halane <Nah, laughs> iki an, iku nek nah iso aja sampe atus, ya kados niki lha nggo na waras ya waras terus nggih nggih manunggal manunggal iki ngene dik no asare sing darane sifat rembolo kuwi gegolonge perdu aen nggih nah, ha iki ana wujud kidam bakok mukolawatul kawa dis kiyamuhu winaksi wahdaniyat nah sing lapal la fala iki ana no isine wujud. nah engko di diji ka iku apa ano, terus, terus la ilaha ana isine kidam bakok mukolawatul tuhul kawa dis kiyamuhu wahdaniyat iki ana la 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 ilaha illane. Terus isine sing illah. Sing illah isine kodrat iradat atur te, Terus sing akhir Allahu isine qodiran kod, muridan aliman gayan samian, samian basiron uta kaliman. Nggih toh? Ha, iku klubu wurdoen. Nah, nek kono iku nek wis ana mati tembunge manunggal. Mm -hmm. nggak ngono itu sing wah dan niat itu kan sing sak lima, limo lah ilahai kan ono wadah dan niat wah dan niat maksudnya kan nyuwiji oke nah, nyuwiji jadi sing wujud mau urip ya si gusti kita mikir dia jadi set Allah ora bakal nggih dunya saiki iki nggih nure dhisik nggih ta. Nah, ngoten Mokal ala tu gap, luh kawatisih, uripku siji, nurku siji karo liyane. Terus wadaniat. Mokal luh kawatis iki ya muwi nafsi. Dimeneng saka ndate dhewe. Sapa sing ngedekno urip iki? Dene nganggo ngedekno uripe sampean sapa? Enggak jumeneng saka ndate ta? Nah, nah. Terus wadaniat. badanet maksude nyuwiji nunggal. Hmm. Mulane ana ana mati kudharane manusuk, manitis, manjelmo, manunggal wapat lagi. Nah, itu yang iki. Nah, wong niku ya ngono mas, ana sing ngene apa. Monggo mbak tak kenal. Mulane ana ana iki to wong wong

ana wong takon meneh sapa to iku mati. Si A mati. Gak ono si A. Nah. tinggal si A. Gak ono iku ya. Muga gak ono napase. Mati yo mati rasane. Mbok di dicuwuk dapakne yo mati rasane. Nah terus derane mati, hadirane nah, gak uh, tinggal, wis ninggal dasane nang donya derane mati mati rasane darane gak ono wis gak ono ambekane nah terus gak ono ambekane darane muleh sapa toh muleh kuwi si A ah, wis muleh iki nene nah. bener dah maneh wis tuwa bener ah muleh iki dik asale konde ben jenengane asale kon nimbang ya kudu balik nang no nimbang iki sing darane sampurna heeh hmm, hmm, hmm. nah kok wis sampane iso kembali marang mula-mulane ra Nah, iku kok jenengan iso kembali no ajale ana nah, kono dhewe iki mau tak omonga ndad sifat ndad sifat aswa apala manungsa nah, iki geni angin banyu bumi winangka wajah insun nah iki kok kono iku ya ana uripe nah urip iki ngen saya ora urung aku ngomonga tak nah iku kok kone sesti wis dingono cara nek dirusaki nek ngono sing sing darane mulih iki apane berarti uripe lha nek ngono ana tumpung jalal jamal jamal iki aku deloki aku kelokan jamal maksud kan elok ha iki aku elok iki di eloki apa ha iki saiki wong urip iki mas nek wis belajar karo iki wong iku kudu kutu fakta soalnya ana no, ana no, no, sareat tore kotor iku hak dalan hakikat pertayane ati makrifat iku roh dadi bapak mau ngomong nek gone bahasan aja waton ngomong dadi nek ngomong kudu ndewatonan jadi wong urip iki kudune roh uripe keduwung yen ora roh uripe dadi nek dhewe iki dadi ana jenenge ana rupane Jadi dia apa sih dia aku, dia ikut roh. Jadi makrifat itu maksudnya roh. Nah terus dia ngomong ngendongin ini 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 itu apa ora orang fakta orang jelas ojo. Jadi dia yo Nek iya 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 orang jura. Intinya kita jujur gimana? Jujur. Mulane mulai istilahnya perjalanan hidup kita itu harus dengan sejujurnya. Jadi Kalau memang iku ana masalah sing elek, luwang dadekno dredah ya ora usah diomongno. Nah, sing penting laku jujur sing dadekno kedamaian ketentraman sak keluarga. Lha nah, nek kaya denengan takok wejah sampurno sampurna niku pripun to Mbah? Lah sing tak duduhno sampean iki sing treko, sing ora sampurna. Hmm. Ku sing sampurnane iki wis sampean iki wis dadi wargaku. Hmm. Nah, ngono, ini sama-sama warga ku lah, iku nggo-nggo iku ya jujur deh, iku ngono cara ya rahasia toh, ngorak naik di, istilahnya itu diawer-ewer. Nanti naik sing, sing sama sing kira-kira neraka nih, uangnya ketut liwat, ngolani kata orang gini, ya. Kono jenazah, cek naik balik, ngurung dikubur, ya, terus kono batai sing, nilau kan dibuka, eh, hayu nih, toh, eh, bagus sih, ngono. Tapi sak temene iku nek wong iku wicak. Ya. Iki digolekno dalan. Piye wong iki seliwat dalane sing bener. Hmm. Muga nek liwat moto berarti antut amarah. Lah iki isane mbalekno piye wong? Wong urip iki di, urep no, urep no, raka uang urep ya ora di uripno. Urip ora kok wong urip ya. Urip iki ora dicekel. Ya, dadi ngono ne di piye nek ngudang. Nek ngudang urip iki sanek urip dunung nek serah ne. tarik. Nah, iki diliwat dalane sing mau nenek iki. Dalane ya dilebokno wato. Hmm. Kok ternyata kedute wong iki ana neh. Ora ora kok wis terus urip ora. Detone aneh iki kok ditarik. Digolekne dalan sing bener. Ane kok beneré liwat sing iki ya, yang kudu liwat iki, Ya, saya ngene iki. Mata kakaknya seret. Dan kan, Pancaya Aku kan, Ya tau nah jaga Eh, mau, Ndak no, tahu. Ibaan wang, Ndak tahu, Mbak Ngatu, Lep, Ndak tahu. Keh ini, ke. Lho, Ndur kakaknya, Padahal ya umah, Ndak Eh, Nah, Jadi, Wisi ini, Ndak Tapi, Ndak tahu, Ndak tahu, Ndak tahu. Wadih, Ndak tahu. Kemudian, Dan di waktu SD gak ana lak pelajaran. Malaikat iku terjadi dari sinar atau cahaya. Nggih. Ya niku sakniki njenenganipun ndo. Dadi yang niku dibahas golek piye ya carane. Piye nggonku ngerti. Lah iku siji nek urip iki ndelanan niku serah wis paham. Dengan segala galanya niku nek ngono Mulane nek ana ono ana apa ana ngene khotbah ngono kabeh iku gendara marang Muhammad Nek, nah, kukunek. Sampai niku paham, Muhammad niku artasnya beribun, toh. Kulit angkulah -kelet jenengan sekalian. Terpuji. Hmm, gini, tau mu Beribun, mas? Muhammad niku jujur terpuji. Ah, Muhammad niku jujur, nge, terpuji. Rasen nah, jujur, terpuji niku. Tendah-tendah nih jenengan niku. dateng riku niku mboten kinten badhe mboten kinten badhe nerakakan jenengan nek nah, asal jenengan mboten ketut nesu endra sing niku ajene napa ajene ajenge ngoroi tiyang niku endra kok ngoroi toh tapi sing diomongen kan hmm. ora apa nggih pameng nggih nggih la sing diru tetep mboten purun mulane nek Gusti Kanjeng Nabi ni ku, Wahyu Fisanan si ditambah ni ku ikhraq. Dan jeringan ni tek ni ku, wah, nana wah nama, muni loh Lambe tere muni, nana wah, cek ngelek nama nana. Anggi Nah, ni ku kan tanda-tanda ni, Tenggergi ni Muhammad. Muhammad Tenggergi ni ki, ni ki mwango dari sedaya, na kita, kita niku saged manggi sing diarani terpuji jujur lan terpuji dan iku benjing jenengan iku sakit manggen datang alam kasuargan jati penak lan kepenak nanti ya Nek suargo ini ini pokoknya sing kunci ini ku penak lan kue ora bosan tak lawas lawas sampai hmm. jaket diambruk nih kilo buatan bosan. Kunci ini kue lan kue Nah niku nek mugi-mugi pangeran ngejabain jenengan dan niki saged manggen dateng alamipun Gusti engkang leres. Yen cocok dateng ida midangan kita, kita niku pengen dadi wong sing bener dunyane akhirate saged ta wangsul dateng mulo-mulane ra. Ngoten to, Mas nggih. Nah, ben sejati iki suwarga neraka niku wonten mboten. Cekniki. Nggih, <laughs> wonten. Mengken ya wonten. Nggih, njenengan jelasaken menan niki derek-derek niki niku nek dateng duniawi Nggih. Dene niku dadi wong lomo, terus dadi wong sugih. Ateh donyawi. Nek dene niku lomo, sugih niku dene te di, diwastani disusoni sana keluarga niku swarga. Hm. Ngeta? Nggih, nggih. Tapi yeah. akhirat nanti, akhir akhirat -akhir niku jenengane ki saged wangsul dateng mulo-mulane ra. Otomatis nek jenengane iki dadi wong lomo, nah ana sing denehno, nenehno yo ikhlas, ben jeneng niku boten badhe ngrepotin jenengan. saged wangsul dateng mulo-mulane ra. Niki nek sing di suar deus pesanis suar gondu suar gakerat niku penak lan kepenak, nanti ngentoni ku ngentosi ku ku teja gat niku lomba suwen berarti intinya nih ten bah nih tentu nyoni ku luman ikhlas kan tentu otomatis ten akhirat game jadi jelas orang keganggu sama orang kedunia nanti oh. dua apa pakai kelas nih kan terus sampean wis sambatu wong gawe senenge wong. Nek sak wong kan jenengane ya saged rancar. Hmm. Berarti agama menapa mawon intine sing penting roman ikhlas benjing ten akhirat nah, otomatis ini ku tetep mas. Wenak, berarti nek wis toh agama apa wae sing penting wong dadeg lomo, gelem lega-lega wong. Nek sawan ngono ku dunung, Mas. Nggih, hmm. Mas. Nah, yeah. sa jengan, waw, ta -ta lah sak niki dengan wau tak ya. Nggih. Yeah. Astafiru Nek gesang kita niki nulusup utawa dilma. Ah, mboten saget wanunggal. Nulusup, dilma terus manites. Manites iku pinten taun modal malih to. Nek manusuk napa malih manusuk ten wedus pinten umure suwene wedus niku. Nusuk ten ula pinten suwene urip ula. mungkin pun waktu oleh kesasar sasar wale nah, niki nek uripe niki kesasar niku anut laku nafsu hmm oke okay, okay. nah, terus saya nek sing no akhiratnya ku asto firu alanti masuk nek kesasar ya nah, saya itu tentunya kan dengan Asale saking ngimbang ya hmm. Adanya wangsel Riki ini udah parahnya ngalor Dukituban kota Riko dan sampe ngegi, eh nanti tawa mwaku gi ngegi ne opon tila <imitation> sakit rene ngeetan <imitation> tawa ngidul nga oo yoke ne toho ke ne, ne ku ne coro diraso ndo ten ratan ndo nyongri gi nga sabu nere ndara ne nerak kolo nerak kolo awo ngurep ne, ne nerak kolo awis toh yo, ne goro ngusoi ngegi ne negara kancane ngantemi watu ning negara sing hukum wong nah, <tuh> urip ning nerak kala niku. Mulane nek saged jenengan sampun ngantos nerak kala. Niki cara-cara pengertian nggih kula sedhik. Nek wong sing diarani neraka janas niki ya. Mulane ten syariat kan genine ulak-ulak arah kala-kala niku tiyang nek pun kesasar nih, mas astagfirullahalazim. Sing petakoke takoke tako sapa sing ditakoki. rono ya bingung Dengan jenang nate turun ngipi nah bingung ya nge ngetan di klub pengeratan ya kalau hmm. turun ngipi bingung nah. mbah e, tiang kesang niku kan jodoh rezeki jodoh pati rezeki kan sampun diatur kali gusti Dan ah, ini ah. yani, sedoyo sampun diatur terus tiang kesang ini nih dikengkan nopo mbak hmm. ulane Mas ya. Ngene ya. Nggih. Okay. Ndad metu iku dadi hayu. Hayu ku maksude urip. Nggih. Okay. metu dadi hayun. Hayun niku panguripan. Hayun metu dadi hayat. Hayat iku manjingene aku sampean iki. Nah, tugase hayat iku nguripi. Dadi nek hayun iki Urip pe uripe kayu watu walang atau go sak iki iku kayun panguripan. Nah sing ndad metu dadi kayu mau urip, urip kang sejati den urip kang langgeng mulane ana ngene, Mas. Ingsun jeneng Roh Indobi Kang jeneng ana tengae segoro ati. Yeng insun urip kang tan kenane wah kencir, yo insun urip kang setepi, yo insun ora bakal ora. Yo insun tan kenane pati. Assadallahilahi wa satu anna Muhammadur Rasulullah, kan ana ngono madha. Ha iku nek cocok apa orang Lah seru meneng, madhep mantep meneng, jono ng tengahe segoro yen sen ngira kene mati. Jan dene ya iso mati, Dik. Eh, eksen niku sapa? Ya urip. Nah, awak dhewe wis memahami kata-katae kan kita. Lah kita iku kudu kudu iso manunggal, kudu manunggal jenengan aja gawe larane atiku. Lah saiki iku Allah guru memerintahno dhewe iki kudu dibangus. Ha? Nah. kudu di nanggil masker okay. nah, tujuannya apa? Allah oh, itu merintah Dewi Dewi ini omong kon yang hati-hati di masker ini internasional ya, yeah. seluruh dunia ini ya nah, itu kon gak masker terus Dewi itu sudah disekat orang lain parek-parek dan nah, Dewi ini disekat itu mas maksudnya Dewi ini orang lain bergerumbul kalau bergerumbul itu saya ini meskah perkara nang wong politik. Nah, saiki nggrombol nang kono iku bloke wong apa? PDI. Nggrombol nang kono bloke wong P3. Nggrombol nang kono bloke wong Golkar. Akhire iso wakile Golkar yo jotos-jotosan, wakile PDIP yo jotos-jotosan. Iku karo apa? Pekara yo. kurang luas, kurang jembar. Iki aku iki omong Mbak Leku, pokoknya sa, saat tepak aja. Ghe, betul nama-nama mbak? Berarti intinya, intinya -inti sedoyo perlambang banggi? Ya, perlambang mas. Hmm. Nanti nge, dewe kiko uspaham. Oh, iya, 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 aku tak hati-hati, nasyek. Hmm. Anak-anaknya orang, anaknya geger. aku omong, nyenggol sampean. Aku omong, nyenggol mas Darsono. Hmm. Nase, mas Darsono yang dewe, di pedoman dewe, kan pedoman dewe. Ya, iku akhirnya dati nusret. Nah. ulane sak iki niku ayo bareng-bareng wong -bareng, urip iku ngerti uripe. Nah, Cenajanto dadi bupati. uripe yang ngono kuwi. Dadi presiden uripe yang ngono kuwi. Dadi wong ngemis, iku uripé ya ya kita iku gelem nglajari urip. Nah, ulane jaman nalikane ha Kraton Ngayogyakarta terus karo Kraton Mataram ya gak rukun. Nah, terus iku Pangeran Sambernyawa iku ngadakno na silaturahmi. Nah, sing kerajaan Mataram eh, karo kerajaan Ngayogyakarta setiap setahun sekali kudu anjang srono kudu silaturahminya. Nah, ngono isine njaluk ngapura. <tuh> Saiki nek kaya kaya jenengan iku Panjenengan dalu sepuro aku panya. Masendra, Pak Nanto, sedaya kelepatan kula nyuwun ngapunten nggih. Ya, Jom, kowe cek enom ya akeh luputmu. Sarudora. Nah, sing pantes kan ngene. Ya, Jom. Muga-muga kesalahanmu disepuro Gusti Allah lantaran denoryo-yo iki, lah dhewe ya. akeh lupute wong tua akeh keliru ne ya eh sampean wong nom ayo aku tuh bisa ngapura kesalahan yang baik ya. jadi aku tiba sepodo podo udah pikir rano nom rano tua jadi udah pikir podo podo melanda aku nunggu rano nek kamu gendeng ya rano nek jadi sepura no. iya mana aku tua kok no ya. mbah eh, kados mm -hmm. niki lomba Uh, eh, wabah niki lho ginten-ginten tangsik dangun apa pripun, Mbah? Nene, Mas. Nggih. Okay. <coughs> wabah niki karek gomantung menungsane. Allah wis maringi niki, nek manusane sadar. Okay. Nggih. Nah, tegese wayahe maskeran ya maskeran di penginggerongolan niku ini rene Mas. di kono maskeran mas itu yang si aikin ah, dia penyakit dia orang gampang nular, sing maskeran dia dia penyakit dia orang gampang nular. Kau kaya takut cilik ngulang, nis, ngin, bilang, nular, nih jangan nular. terus saya ini diatur kono ya, kan jago jogo, atau sampai ketularan. Nah, terus bergerumbul, wow oh, bergerumbul itu nih wes bergerumbul hati nih panas ya. Ngene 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 sarung ngene sarung ngene oh, wanas panas panasan panas panasan ya. Akhirnya akhirnya apa tuh? No? Negaranya -ne kocak. nak kene kok tak wonge dhewe iki ya wis wis mati grelak mati grelak kok apa? Muga ora kurang. Lah kaya jeneng aku jenengane iki wis sadar wasala wabah iki sadar. Wis to wong mati ku lay wayahan. Wong mati kok ana kodene. Nek wis mati, mbok lemu, werut, ra garuan ya tetep mati. Hmm. Mungkin kene iki ana sing kuru na. dermatan iku. Eh, eh, eh. Nah, to-toan tung wabahne ora mati. Lah sing lemu go wedi. Eh, dul kulon ngono iku, mati. Lah hmm, masalah mati iki dhewe iki ya ora ora kena wedi, ora kena sembrana. Dadi dhewe iki siji kabeh kuwi wis Allah ngono, ana wabah ngene iki, muga-muga pangeran nang maringi eh ile nebo no ana Jogja Kidul kana aja nopo daerah ngene. Hmm. Kuene nebo kana wis wis lah ngono. Hmm. Wis dadine adem ayem. Saiki ne to asalane kaya siji. angin niku lho. Nggih. Wis ora kaya kan trinting wis sine. walang tik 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 tik, tik nu ranong iki. Menang trinting napa wae. Nah, ditule ya ana wabah ngene iki. Kalau no di daerah Sampen <laughs> <laughs> nah, set, <laughs> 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 nah, <mana>? ya, mati di daerah. sami, Pak. Wadah kalau ingin aneh, itu malah. Kalau ingin aneh, di situ lagi. Sagar bisikan saat sore itu, enam. Tapi ini, ya, menunggu anak ya. Mulanya, kita menungsa so biasa. Mesti gak nggak iso di Ngarani. Wabah ini, Sampen ini, Sampen ini. Kabeh-mukare ini, Indonesia iki Goyok, dari Magelang Nagara nggak wayangane ngene no, ya wis muga-muga emeji bareng-bareng muga-muga wabah iki nadhi parengya mentas saka daerah Indonesia kene nah nuba ono segoro kidul segoro kidul ra iwak to dadi sing ketek ya iwak ngono lho nah eh wa wabah ku yo sing penting ku dhewe ora ora sombong sing penting ku Nah ate aturan pemerintah pemerintah iku mongkon wong maskeran mongkon wong disekat iku ora kok perkara pemerintah iku muga agama iki agama iki aku kayak nyore kan terus nang ndukno ndukno wong iki ana niate iku niata becik pe, gorok wedus kendhit nggih okay, nggih okay. nah gorok wedus kendhit iku enten sing damel kersane dibalek aku sing ndamel. Atiku yo ngene, Dik, dhasana. Sing gawe ya Gusti Allah. Ana bali Gusti Allah mati. Mikirku, PJ ku iki tenan, Dik. Aku yo ngene, Dik. Eh, bandene Bapak ngene iki yo dheweku ora usah ambisi, pokoke dhewe ayo dhewe nglakone sabar denengan sak warga duwe niat kepengin. keluarganya jenengan selamat muka-muka kusialah ngejabai nah, warga perunggan bina ramet, nah, di ora sate sehingga bisa puas di balik nah, orang denger sih nggak awi kalau nah, ya iki ya nek aku sih ngerasa dek ya pandi ini wes menung sana itu loh akses dolali marang Allah oh, wow. <tuh> <tuh> hmm. <tuh> <tuh> saya ya, kaya jenengan rasa no ya saya gini kafe kafe wong kan ini ngomong yo sawala-wala yo Allah iku nek gak omong-omongan yo Allah iku ketok ujid nah nek Allah ketok lho kaya apa Saiki Allah iku utcet ora Aku takut jenengan dudu tutur aku ngestau pondok kok. Pripun bane kudu dijelasken bareng to? Awakku wujud sing wujud iku sipate. Landat kelawan sifat iki padha karo madu lawan legine. Nek madune iso denengan greyang, nggih. Tapi sing date kaya apa? Ibarat meja, nek mejane iku karuanan, tapi longane iki ndhi ana meja ya ana longane. Endi ana kawula ya tetep ndate. Endi ana kawula tetep ana Gustine. Dadi ulane ida sinratul mustaqim lan siratal ladina, siratal ladina, siratal wong akeh. Yo wong sak iki. Lha nek nek Allah iku tan keno kinaya kaya yo. yen ngomong liwat lambene manungsa. Allahku yen ndelok liwat mripaté manungsa. Allahku yen liwat irungé manungsa. Allahku yen krungu liwat kupingé manungsa. Ha, kaya aku njenengan iki, ayo dolakon sing apik ben ana rasa tunggal. Rasa tunggal iki rasa kang sejati-jatine rasa. Iki kok nek wis iso nunggal. itu njenengan iku nek ngomong ku yo, wis tembung ngene iki Mas. dinawaha maase sabren. Ine iku sak temene woha Allah kowe maaku bareng sabreno um, sing sabar. Nah iki sing dibarengi ya urip kita iki. Tapi kadang kita iki nesu, mek nesune. Ana ora ngono, ora ngono, wong uh, uh, ngono kok sabar. Nah, tapi nek sing urip iki ya dibarengi Allah Mulane ana tetembungan, Allah sak kalbu kalbu ati. ati kang suci saiku sing sing dingoni lane kaya njrengan sedaya iki bener-bener hati -bener ati tenan nek masalah dhewe urip uh, nek no ndaya iki wis sampe nggawe ketewane sana dulur ping pindo ade sampe nggawe ketewane wong tuwa Jadi, <coughs> wong tuwa ya khusus sing ukir jiwa raga sampean mm. Ah, iki utus sampeyan. Wah, sagete niku tiang yakin nek Gusti niku wonten niku pripun, Pak? Hmm. Tiyang niku sing sagete de'arane percaya nek Allah niku enten to, nggih, nggih. Ha. Saniki de'wae <tuk> pun ngomongaken. Allah niku sipate wujud. Nah, wujud nah, iku ndhi ono kawujutan masih ono ndate. Lah terus jenengan niku nek kepengin Allah iku ana iku denengan kedah budi ten Al-Qur'an nerangaken ha kocowirai. samantune kaca wirake nerangaken hayun sidaratul yakin. Nah, niku enten omongen niku kedah fakta, denan kedah merep. Ingkang dipun sebut. Monggo <tuh> badhe <tuh> nerusaken. Ingkang dipun sebut hayun sidaratul yakin niku hayu iku urip. sejarah jarot itu kuat yakin itu kena dipercaya hmm. nah dengan itu kena pun pun sangat paham niku tengriku niku dengan mangke nek pun ngadep tengriku teng kayun si jarot yakin nah, niku dengan badeng ngertos wujudnya dengan kiam mbak nah dengan kiam mbak niku mulane ono jalal jalan itu agung Nggih. urip pendengan iki iso nuduhno dalan kasampurnan iso nuduhno dalan jaya kawijayan iso nuduhno sampean iki iso golek rejeki sore sorene iso dadah dalan kenikmatan iki jalal nah. terus jalal nah, agung eh nah, jalal agung jamal iku elok terus kamal iku adil, adil iki rasa. Aku harus sempurna. Iki kondene kan nek wis nok ngono iku sampean ndepono Isane pertanya Allah. Oh, iki ana iku piye? Hmm, kan. Iki sampean saiki nek tak tak iki sampean niku angin wis tau roh

Kau nyanyakan kepengen takak oh, Allah, ngak kono di desanya Pak Nong ini, hmm. ngak kono no kami darun. Kau wujudnya kami darun, biar ku sapa dadi warga ini, ku roh. Nah, itu ngak no. no, kono ku yangono, ku naesan lu tumbuh kami darun, ngak kono ku dadi mula ini, si jiwara ini hakikat. Nenak hakikat itu pertahanku, oh ngono toh, oh ngono, no. nah kaya ini kan, Wes iso hakekat ya. Iki tak kake conto iki tak ya. Iki la la siji to rupane. Nggih. <tuh> ana kuning, ana ireng, ana abang to. Wis etok lho. Lanane kok kono iku ana anu amah amarah dopiyah mutwahinah. Rupane sing mutwahinah putih. Nah, putih iku digawe digawe kuning yo keneh, digawe abang yo keneh, digawe ijo yo keneh Danek, terus saat ini, istana kita itu bercerana Allah itu Allah. Lalu itu juga, tidak perlu itu, malah kabri badan. Tergantung kabri badan. Kau yang dengannya itu pun harus berdikiran. La ilaha illa la ilaha illa Allah. Allah, Allah, Allah. Ini bisa ramuni. Ini darahnya dikir siri, mas. Ini dikir siri sama ini Adhulane ya ana ati iki. Sing istilahine ono ana sing ati sanubari. Ono sing ati ciri, <tuh> ono sing ati manawi, ono sing ati kuat. Ha, kok nek sampeyan wis paham kuwi. Oh iki ta ati kuat. Nah. Oh, sama cek nom-nom aja, cek gini-gini, ngoda keku, ya. Aku duroh kok. Neroh itu kanku mata loro. Mata loro niku nah, ini ku belero. Ya, kini loro pernah dem. Ini lah. Nanti, Nek loro ku Ya, loro pernah nanya. Ini, ini. Siti. Terus sampeyan sama nukang. Mati, ke, masih kenur iki Kanku sifat Ya, pasti gini, toh. Ayo motosi didade. Lah hmm. ngono nah, nah, iku. Dontone kaya ngene iki, Mas. Samane ditok ta. Duit ditok. I. Nah, ben tak urus ditok sampean. Ha, ngilonan. Hmm. Tapi ngene iki yo, tangan yo otomatis sak iki ya ditok ku ngono. Nah. Lah niku bolane sing motol loro ku biru, motol siji ku dadhe. Nah, bolane jenengan sekabehan nek kepengin ngerti yakin terhadap Allah taala iku siji ku si pelajari sampean niku goleki sampean kang sejati sejatine sampean ku nek oh ngono oh, oh iya Allah oh, ku ono ya insyaallah oh, kok sampean iso ngene eh endi ono oh, tembung ha ndad ya mesti ono oh, sifat nandad iki kaya apa barate de Ibarat koyo banyu. Yuk, <coughs> <mejani>. <coughs> nah, banyu gelas yo, nggih. Yo gelas banyu aqua yo. Banyu aqua. Nah, ndad iku banyu. Kayane ibarate koyo ngene iki, meja, longane katil Lan yo tetep ana longane, tapi sing kena dicekel meja njanine. Nah, kaya ngene, tapi kepengin ngerti urip kang sejati-jatine, kepengin pertaya anane Allah. Nalika ngono wae dene ingsun. Ha ingsun niku nah, ngene sampeyan wis takono kuwi ulana sabda pandita ratu. Aja omong sarsor mas ndak ana wali riwayat. Ha asline wali kok. Iku sampe de wali. Ha de wali ya iku, diwali. Nah, diwali ya iku mau pangendikane ingsun. Dadi omonge sing sing apik-apik wae. Hmm nggih ngira. Lah nek nah, ngono no sampeyan kok sampean kang sejati jati ini sampean oh mas geni nurawah jati nyawa iro. angin rububiyah jati nafas banyu sirulah ini asal usul mas bumi datulah jati jasadiro, tapi ora jasad iku jasad dijem nah, jasad dijem iku sampean iku turu gak tau ngipi awa ebuk wang e turu marik-marik, rono-rono, iya. iku jisim e sampean. Blani agasan wang, rawa ngomong gini, jem islam kalau jem kafir. Nasi ne jem wiyo iki. Nanti nek deweki, wes ga ngana lagomo, sapu wena e dewe. Nama iku dati jem kafir. Na nek dewi dunungi unungsa kan sejatin, dani unungsa ya, jem islam, islam iku selamat. Nanti nek deweki, Seng wesh-wesh rane yo, kok <tessizuk> tahu lakon sing orang nga, saikini mulai saiki utu ditandani. Dite, wesh, woyki lakone nasu, lakone nasu, lakone nasu. Asta berwa alandimu, rane, muni asta berwa alandimu, ata berwa alandimu, dibaleni nae. Rane, ujoga mawa wane, asta berwa alandimu, rane, seso dibaleni nae. Podawai woy. Podawai, ya. Rane, saikini kune, Tapi segala mengucurlah bini-bini Astaghfirullahaladzim, ya opo wae ku, seandainya kok katutan, katutan rokok ku. Eh, Pak Nan, Pak Nan Sepura, nisi ngakahu, katut. Nah, kok kini anong ini? Ya, di jarak taunya. Ya, taunya ngijek wae ini, ya katut. Nah, kanak sadar. Nah, kanak sampean ini, pokoknya seorang baliknya besok, Rokok ini lagi mau balik ini, gua sampe di Bartuku ini, yaa, gua ke Bartuku, lagi di balik ini,